Bebek ya. Bebek. Ayo Reng. Ayo kembang kopi dibebekne. Oh enggak. Kene sayang kowe. Aduh. Ayo kene. Mama. Wis ta, aja kuwatir liyane tak tukone klambi esuk tak tuk. Hah? Gek melu Pak Cakno pisane ndadak budek niki nyapa? Alah wong suwi ora ngadeg. Timbangane engko dipeseni kursi roda malah nyamar. Ayo. Ndang adeg kene. Reng. Kowe ya ora usah padha serik ya Reng. Mboten serik. Iki sing urung tak seragami mung kowe dhewe Reng. Iki sinden tak seragami ijo kabeh, yoga wis anyar kabeh. Mung kari kowe Reng. Niki malah kula kleresan jenengan dawuh ngoten niku. Heeh, piye? Soale kula nggih mireng enten yoga niku nggih usul, wah gareng rung diseragami. Nek yoga pun sampean tampa soale langgene seragam gareng putih. Rasa. Kula tak tuku kain dhewe. Oh, tuku kain dhewe. Sing tak seragami Reng. Nah, mulane yoga bagian 12 ya trimo wong seragam ya nempel kok ya jagane. Yo. Ayo mbokmu, Mbak Caca. Gue terus Mbak Caca ya. Kembang kopi yuk. Kan. Komplit pokoknya. Klasik wonten. Ancang-ancang sih. Oke, baik. Oke, siap timbang dites.
Sawene blasu ae. Urung mapan. Wah, lak sing dicucuk sing ndi? Ngene lho. Wes Lah yo iki angel ra. Sik, kowe nek protes angel saiki tak cucuk apa piye sitok-sitok. Karo nek iki aku roh aku. Ayo kowe muni ngene. Ayo. Nyapa to, Mas? Kau. Aku. Kau Bersedia. Nyapa rek? Mas cucu anakku. kula nate to. Heeh, piye? Pas jaman saradan rada karo mendem ngono. Heeh. Nyucuk sumirah we. Terus Aku klebu sak ndas kowe. Apa kuwi? Kuwi ki apa? Kae lho pas nyusuk aku kae lho. Das lele mau. Heeh, kena kerdus e dadi sirahku mlebu ngono. Weh. Piye iki? Cuma iki bingung lek golek. Ah iya. Heeh. Kok Ayo. koyo bocah no karek nyepak. Aduh. Ayo to. Sing dit. Ayo to. Ana bebek na Apa aku sing ditari sampean? Apa aku sing ditari bebek lanang? Pak Kere iso takok, "Heh, aku kok nyucuke piye, Cuk?" Lah ya, wong arep nyucuk bebek kok bingung Lah iya. Ora tau bebeki marai yo. Eneng to. Brutu nyedhir kaya pincuk ngene. Ayo pancen yo Pincuk ngene. brutu bebek tuwek. Ngene iki angel lho reng nek ora kulino bebek. Alah wong niki kula kemutan jaman kula niku TK mawon dereng. Ngono temple. Nah niku toprak cemple jaman semonten niku nek Oh bebek. ngoten nggih. Nggih. Wah, nggih. Matur suwun niku wau. Loh, Yu, Mbak Yu Camik. Nggih. Empun to bebekane? Wis. Yu. Wis ta bae? Ora krasa to. Gak krasa Lho belas. wis no lho. Malah kur ngene tok ngene. Ah, Nggih, niku wau saking warung Mbah Semi. Wah, ngoten. Muga-muga Mbah Semi wonten alamipun pinaringan padang dalane jembar kubure. Mirsani putra wayah ni senenge ora eram lho, Rek. nggih. Nggih, kekudangane kaya kekudangane Mbah Sukir nang kowe iku ya padha, Rek.